Nggih, pangapunten Co. Mas Bro Nasri jenengan manggi kula sakniki. Mas Bro Nasri munjuran neng bila isih ning kene. Nggih. Nuwun sewu. Ora ditakon nyeduki aku lho, nyapa lho. Ora urusanmu, wis to, tenang ae. Tuwenang ae. Mas Bro Nasri munjungan lek wonten mriki tasikan sakniki jenengan manggi kula. Oh wis mulih. Oke. Lek wis mulih nggih, Pun. Nggih, sembah nuwun, Co. Lek wis mulih nggih. Nggih, pangapunten. Pangapunten, Co. Mas, ati kesiksa. Kowe tega nglarani batinku. Omah omah wis ra ana tentreme. Hatiku tansah nelongso. Udan tangis sasat saben dina. Tak kondeli tak tresnani ora ngira yen kowe ngapusi. Nangis hatiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku kok gawe lara. Nangis hatiku nangis kesiksa ninggal aku ngebotne lanangan liya. Banget aku ora lila yen sliramu disenggol wong liya. Nadyan uripmu wis mulya mbok yo eling hatiku kesiksa. Nglarani atiku urip tansah kaya ngene. Omah omah wis ra ana benere. Hatiku tansah nelongso. Udan tangis sasat saben dina. Tak gondeli tak tresnani ora ngira yen kowe ngapusi. Nangis hatiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku kok gawe lara. Nangis hatiku nangis kesiksa ninggal aku ngebotne karo wong liya. Banget aku ora lilo yen sliramu disilih wong liya. Nadyan uripmu wis mulya, mbok yo ngeling nglumpati cendhela. Monggo. Nggih, gendhengipun sampun tigang ubeng. Serada anget lah piye? Monggo enggal jumeneng. Nggih. Lah saiki Bonasri sik krungu. Engko tak enteni ning munjungan. Nggih, nggih. Apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani batinku, urip tansah kaya ngene. Kirimno Mas. Omah omah wis ra ana tentreme. Udan tangis sasat saben dina. Yo kok tak critani. Nangis hatiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku mbok gawe lara. Nangis hatiku nangis kesiksa ninggal aku ngebotne lanangan liya. Banget aku ora lilo yen sliramu disilih wong liya. Nadyan uripmu wis mulya, mbok yo ngeling hatiku kesiksa. Nggih, pangapunten, Cok. Monggo Mas Landa, tembangipun gantos panjenengan. Asik-asik, buruan bergoyang bro. Sepindah malih kang sampun pikantuk sampur kasuwun enggal jumeneng. Esuk kae kowe ning sandingku ngawur gondo arum, rembulan kari sak cuwil wis mangklung mangulon mapak tekan ning rino. Angin esuk sumilir nyangkuyung nyawiji ning ati, sing ngumbar pangento-ento gayo angen-angen kinubel ing panjangka. Tak gandeng tanganmu esuk kae mapak dina-dina mrambat saising sewengi bebarengan lumban ning tlaganing tresna. Esuk kae sumandal ning ati kaya ngobong rasa. Nalika besa ya adoh ninggal aku ijen ing terminal Trenggalek. Bruwon bergoyang tak gandeng tanganmu, esok kae mapak dina-dina mrambet. Saising sewengi bebarengan lumban ning tlaganing tresna. Esuk kae sumendal ning ati kaya ngobong rasa. Nalika besa ya adoh ninggal aku ijen ing terminal Trenggalek. Monggo Pak. Pak Hartono selingkuh cok. Wiwit biyen Mas aku wis nate matur lara larane wanita yen diwayo ning yo kene tega-tegane mring bojo Kang Mas nembung arep niat rabi loro. Ngene lho jang muregana karepku timbang selingkuh rak pilih becik wayo. Apa kowe milih seneng tak apusi? Aku njajan nanging kowe ora ngerti. Apa ana Mas? Apa kuat? Apa kuat urip nandang sujana? Pancenenge jeng, pancenenge, pancenenge darbe ati kencana. Apa ana Mas? Apa ana tuladhane coba wanita ngendi? Kene kene jeng, kene kene, kene kene lungguh tak kandhani. Ya Sembodra garwa Raden Dananjaya, katon ayu kumpul para marune. Ora nestra nanging malah nyokro ati, bebarengan lebur ing tresna suci. Monggo Mbah Goseng. Monggo lesung jumengluk. Lesung jumengglung jero imbal-imbalan, lesung jumengglung maneter manungklung, suarane ngebaki sajroning padesan. Tok tok tek tok tok dung tok tok tek tok tek tok dung. Sajake katon rengu Mas Ri. Enten apa niku dene sampun dangu. Nggih kakak ngaten sakniki njur benten apa pancen sampun bosen. Ing mongko prasetyamu natan keker walik watu mboten badhe lintu. Nanging kok ngene kedung burine apa ya aku jodone. Bebasan saumpama kaya ngenteni kumandange sela langking. Dadine rantang-ranting kaya dijerjing lekasan montang manting. Ana kang wis kalekan ngumbar katresnan ra mikir bebraya. Mas Yani, Mas Yani, tolong ritmene sampean tambah sak oktav. Wis, wis kasep. Nggih. Terlalu lemer sampean iki. Kayak kayik. Yo ya kayik. Mantap tujuane harus Jawa nyel. Aja ngandhep kendang kaya nari sampai intek. Riwayat omah suwung buka cerita wong yen lagi gandrung ana panggonan kang nista aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci kono rasa wis nunggal sawiji wis mokang kebak prasasti awirang isin padha dilakoni omah suwung tanpa timar yen tresnaku ora bakal udan. Omah suwung tanpa awan yen tresnaku ora bakal ilang. Pean geget latiku kok pasrahke jiwa lan arakamu. Manuk sriti padha ngawang omah suwung sing dadi kenangan. Surya Laras sembah nuwun. Matur suwun. Nggih, ngaturaken matur gunging panuwun katur kunjuk dumateng panjenengan Bapak Tukiyat nggih. Ingkang pidalem wonten ing tlatah Werunjaha Pule Kabupaten Trenggalek. Wontene kemawon ugi anggenipun boyong langen beksa Titi Surya kaping malem kalih ngantos kalih siang Juni. Niki posisi pun A13 ingkang kalih Juni. Sepindah saking panjenenganipun Kang Mas Salim Belang Salam Wates kaping kalih Kang Mas Sujianto kalih panjenenganipun Bapak Tugiyat. Saking panjenenganipun Bapak Sarji Jiteng pidalem wonten ing Tlatah Bendo Krajan Pule tanggalipun inggih menika malam 11 malam 11 ngantos 11 siang Juni warsa kalanggahan punika. Nyuwun pangapunten pepundhen kawula ingkang pinarak lenggah Pak Bapak Parjan dalemipun wonten salam wates panjenenganipun badhe kagungan kersa tanggalipun 11 Juni Pak Bapak Parjan Pak Bapak Parjan Bapak Parjan juragane etek tanggalipun 11 Juni warsa kalenggahan punika.